ing atase kadhane aku wis dukenging nopo Gusti Allah kok pembiyangkan Kanjeng Nabi sahabat menika dipun pilarani kalih tiang-tiang kafir. Kalih tiang-tiang ingkang musuhi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Menika tujuanipun Gusti Allah salah satunggalipun adalah idharu sidqis shodiqin wa kidzbil kadzibin. Wonten cobaan menika niku ben kita sapa sing imane iki bener-bener iman, sapa sing imane menika pura-pura iman, boten leres-leres iman. Jadi sing bener ben ketok beneri, sing ora bener utawa munafik utawa imane ora kuat, menika ben ketinggal imane nek boten kiyat. Mula niki dadi pedoman menungso niku iso ketok bener-bener dene iki wong sing ikhlas, wong sing api tenan, kapan kita menawi dipun coba, menawi dipun paringi karo Gusti Allah ujian, kok dekne iki istiqomah iki panjenengan bener-bener wong sing api dicoba karo Gusti Allah kok tolak iki berarti dekne tiyang sing imane boten leres. Iki nalikane Gusti Allah nyoba iki sakit ketinggalan. Misal omongannya betul wonten coba kaya ngeten iki sing lurus karo sing goroh betul-betul bidane. Semuanya akan mengatakan aku iki iman, aku iki ikhlas tenan kan. Nah, mesti akan ngomong kaya ngene iki. Niki napa mawon nggih. Saumpamane teng majelis ngeten iki nggih. Iki nek ora ana coba nih. Niki ya, wong-wong ngaku berjuang kabeh. Nggih. Padahal ya ngene iki ya kadang-kadang ana ngantuk ya. Kadang-kadang ya ana awake lara, nggih. Ana wong niku urusane kok urusan iki ya. Nah, tapi nalikane bener-bener merhatekno tengene pengajian menika. Walaupun loro, nek loro iki gak nemen tetep teko. Walaupun piyambake menika ngantuk, tapi ora ngantuk nemen. Ngantuk nemen iku yo makfun anhu. Ngantuk nemen, tapi nek ngantuk-ngantukan ngoten mawon. Iki tetep teko. Nah, tapi nalikane pengajian yang niko kok betul dipun perhatian no. Ngantuk sidik atau mawon, ngantuk aku. Kubu di makfu, padahal yang ngantuk ini mobil kopi lah. Itu sih ngantuk itu orang tenana. Tua yang baik ya, lorone mau lor gudikan menuai. Tapi di dua alasan, aku rata kok kan ya, sepurani lorong. Padahal lorone orang lor tenana, lorone mau gudikan menuai. Niki kapan kita wong-wong menika ketok beneri, ketok ora beneri, ketok nindeni bener-bener bila agama ni Gusti Allah napa boten bila ingin menika nalikane dipun coba dening Allah Subhanahu wa taala. Lan niki sing ingin dikane Gusti Allah ahasiban nasu ayyut sarafu ayyakulu amanna wahum la yuftanun walakad fatanna alladhina min qabli terus dikatakan fala ya'lamanna allahu alladhina sadaku wa ya'lamanna al-kadhibi fala ya'lamanna allah supaya Gusti Allah ngerti alladhina sadaku wong sing bener-bener ikhlas karo Gusti Allah wala ya'lamanna al-kadhibin an Gusti Allah akan ngertos sapa sing bohong. Nanti gini ngeri aja sampai salah paham.
Gusti Allah ora ngerti apa piye. Mosok Gusti Allah ora ngerti iki ape, iki ape. Oh Gusti Allah supaya fala ya alaman Allah dan supaya Gusti Allah itu ngerti alladzina sadaqu wong sing lurus karo wong sing goroh. Niki artine Gusti Allah niki boten kok ora ngerti, tapi Gusti Allah niki kepingin ngetokno sehingga sapa wae iki iso delok. Nek Gusti Allah wis pirsa, tapi kan zamane zaman mustaqbal. Ora ya. Ora ketok. Ana ning nggone ati. Ana ning ati ora iso delok kecuali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan iki supaya Gusti Allah niki bener-bener ngerti artine ben ketok karo wong akeh, niki wong niki dipun coba dening Allah Subhanahu wa taala. Dadi niki supaya napa coba niki fala ya alaman dallahu alladzina sadaqu wa la ya'laman al-kadzibin. Niki wana kod fatwa. Tujuannya aku ngekei coba iki kaya ngeten iki. Mula niki ora iso dipun rubah karena niki pun sunnatullahil ladzi qad khalat wa lam tajid wa lam tajid li sunnatillah tabdila. Surah iso dipun ganti karena niki sampun dadi sunnahe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mula para anbiya, para rusul sak durunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ya dicoba karo Gusti Allah. Wa laqad fatanna alladziina min qablihim. Dadi wong-wong sing sak durungmu he umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki ya kan tak fitnah. Dadi nabi sak durunge Kanjeng Nabi sak durung-durunge menika dicoba ini Allah Subhanahu wa taala menika. Ora iso lepas karena niki sampun menjadi ketetepane Gusti Allah. Sampai mati akeh sing mati. Para rusul wa anbiya yo akeh sing mati, termasuk Nabi Allah Zakaria, Nabi Yahya. Niki kabeh meninggal dipun pateni dening tiang-tiang bukti dening akar tiang kecil. Dipun pateni kabeh menika. Lho niki kok iso kaya ngoten iku? Apa Gusti Allah ora sayang karo nabi-nabi? Apa ora sayang karo Kanjeng Nabi? Apa ora sayang karo sahabat-sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Iya ora usah, ora masalah sayang-sayangan. Tapi iki masalah kepingin Allah niki ngetokno sapa sing lurus tenan. Sopo sing dalane minggah minggah, sopo wong sing sadiq, sopo wong sing kadhib. Lah niki nek sampe dicoba dening Gusti Allah, walaupun taruhane nyawa, walaupun sampe meninggal kaya Nabi Zakaria, Nabi Yahya, ben mati ra apa-apa. Kepengin menunjukkan nek dene niki berjuang ana ing dalane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sahabat-sahabat e Kanjeng Nabi kata sing meninggal. Kaya Sayyidina Mus'ab bin Umar. Sayyidina Mus'ab bin Umar menika boten pernah mengenyam enake zaman keislaman. Piyambake asale urip kepenak dimanjakno karo ibune bareng masuk Islam rekoso kabeh diusir karo ibune wis ora dimanja karo ibu nelongso uripe Sayyidina Mus'ab bin Umar niku rekoso bila Kanjeng Nabi kaya ngeten iki sampai hijrah niku ning Madinah bareng hijrah ning Madinah ora suwe meninggal. Yaitu dengan perang Uhud meninggal. Durung ngerasa no enake kejayaan
umat Islam wis meninggal, awal meninggal. Dadi reposo terus meninggal. Ini meninggal. Padahal ini kekasih Allah Subhanahu wa taala. Kata sahabat-sahabat si meninggal saat dulu ini mengenyam keilahian. Justru menikah enggak tingkatannya inggil seringan nyertos ini gitu ya. Jadi wong itu tingkatannya dubur tenang. Ini berjuang urung kepenak kok wis dipundut ini Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau sahabat mesti kok iri. Wah enak Mus'ab bin Umar enak tenang. Sampai Sayyidina Abu Hurairah nangis. Kuras itu mangan. Sebab itu ini Mus'ab bin Umar kepenak teman. Nawa idiri ini saya ini kaya rojo kakek. Sahabat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam seusik Kanjeng Nabi meninggal kaya rojo dihormati tinggi-tinggi mengenyam keinginan. Tapi sahabat-sahabat sih meninggal kuno-kuno tidak menikmati sama sekali. Ini justru wong sing meninggal awal-awal boten menikmati nopo-nopo. Ini derajati luwe inggil daripada sing menikmati hasil jerih payah perjuangan. Oke, okay. Sahabat iri kafe kalau sing model kaya ngene iki. Oke. Niki kuatir nalikane iki balesane Gusti Allah mung ning gone ngalam dunya tok ning gone akhirat ora dikei apa-apa karena ganjaran ini kok sampun diparingno sebagian ning gone ngalam nopo dunya. Oke, tadi mula begini beriki walaupun para rusul wal anbiya kekasih Gusti Allah kabeh kekasih Gusti Allah tapi mboten iso ngerubah sunnah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mila nalikane kita menika dipun coba dening Gusti Allah. Panjenengan aja sampe duweni rasa putus asa. Wah, berarti iki entek iki umat Islam iki. Wah, entek iki umat Islam iki. Mati Islam ora iso joyo meneh iki. Putus asa sampean iki. Nalikane dicoba kok jujur putus asa. Niki ora iso sampean iki. Duwe nyangen-angen koyo ngene iki. Sebab iki ora cocok karo sunnah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Justru nalikane panjenengan menika berjuang ana ing dalane Gusti Allah. Kok tenggene mriku wonten cobaan sing macam-macam niku berarti panjenengan semakin keparek karo dalane kemenangan. Jadi semakin panjenengan menika berjuang kok ada cobane niku dalane berarti dalan sing leres. Tapi jenengan menika nalikane berjuang kok enak wae iku dalane ora leres. Karena sunnah Gusti Allah wa laqad fatanna alladziina min qablihim. Mesti Gusti Allah akan ngekei fitnah, ngekei cobaan dhateng panjenengan nalikane jenengan menika bener-bener berjuang ana ing dalane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kok niki boten wonten panjenengan kok enak-enakan mereka berarti dalane niku ora dalan sing leres. Dalan sing leres inggih punika nalikane panjenengan berjuang diberi cobaan sing macam-macam dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kula niki iki dipun critakaken Khobbah bin Arid dipun ngendikani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasa yang apa agama Islam iki bakal menyebar ning dunya. Wasa yang surah Allahu haja hati hatta yasira raqib min sun'a ila hadr maut la yakfa illallah.
engko agama Islam iki akan menyebar ning gone Hadramaut, ning gone Son'a. Iki akan menyebar kabeh sehingga umat Islam menika aman kabeh. Boten wonten sing bakal ngayu apa ngerewoi atau ngerampok-ngerampok orang aman kabeh. Atau ana riwayat niku hatta yasira apa sing ning wong wedok sing numpak unta dhewean. Kadang-kadang niki ya iku dalil wong wedok oleh numpak dhewean ta ora. Oke. Apa sing ngarani ngene ya. Sehingga aku ada numpak unta dhewean berangkat nggone Mekah ora apa-apa. Ora ana sing ganggu, ora ana sing apa karena aman kabeh. Jadi ini akan aman umat Islam itu menguasai ngalam dunia kabeh iki. Lah saiki dalam keadaan ini Mekah kok keadaan ini mustata'afin dipun jajah kali tiang-tiang kuras ora masalah. Saiki ngene aja putus asa mesti sumpen bakal Mekah. Cuma kudu ana perjuangan. Dan perjuangan menika kudu dicicil. Mulai nyicil perjuangan untuk mencapai kemenangan yo kudu nyicil nek wis wayahe pas cicilan terakhir diparingi dening Allah Subhanahu wa taala. Mula zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi walaupun wong sing paling mulia tapi Kanjeng Nabi gak dikai kemenangan ning Mesir. Boten dipun paringi kemenangan ning gone Irak, boten dipun paringi kemenangan ning gone Syam. Menangi zaman Abu Bakar Siddiq. Menangi zaman Sayyidina Umar radhiyallahu taala. Menangi zaman Sayyidina Utsman radhiyallahu taala. Bahkan Konstantin menika dipun paringi kemenangan karo Gusti Allah. Niki sasampunipun kurun-kurun sampai tahun 700-800an sausih kapundhute Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi mesti kei bisa kemenangan-kemenangan sebab apa kok boten dipun paring zaman Kanjeng Nabi? Sebab perlu bayar cicilan karo Gusti Allah. Zaman Kanjeng Nabi cicilane durung lunas wis akeh tapi durung apa? Lunas. Durung lunas kok wis jumpa jumpa mobil ini kredit, oh bayar itu kan lunas, jadi kayak kalau Gusti Allah Mesir, lunas bayar deh. Artinya lunas nih kita apa? Nih umat Islam nih, itu sakit sih mati syahid, ya berjuang mati syahid, mati syahid. Ini cicilan mati syahid nih kita apa? Cicilan nih dari Gusti Allah. Gusti Allah bukan kok terus ahli kalau orang sih mati syahid. Harus berjuang, sikile, jimpe, awake loro kabeh. Gusti Allah ning ngitung kabeh menika. Sebagai cicilane umat menapa? Ketika menika cicilan-cicilan menika, mati syahid menika kok kathah Gusti Allah ngetos niki bener-bener karena Gusti Allah. Gusti Allah paringi kemenangan ning iki, ning iki, ning iki. Nggih, mungkin kalau kali masih dibandingin keyakinan dengan sempurna diri Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga kita boten badhe merasa putus asa, lan boten mempunyai rasa kurang semangat berjuang orang yang dalam ibun Gusti Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah. Langsung.